maneka putra kang handhok saking wiyati Reking bumi mangambar arum nenggeta menika anggambaraken wonten ing bumi Pardikan wonten ing Tanjung Anom nenggih satriya ingkang piningit sinten to ingkang dados nuninggih kaboyongipun putri ing Tanjung Anom kadusta dening Prabu Rahwana Raja. Prabu Rahwana Raja ya Prabu Dasamuka. Dasa wis ngarani 10 Rai kang tumindakake kang adigung adiguna kang sapa wani karo aku nenggih sinten to Prabu Dasamuka Prabu ing Alengka Diraja kang kawasanan Ratu Sabra jelek-jelekan nanging nggambaraken kasatraning Prabu Rama Wijaya nenggih sinten to ingkang dados susu ing ajurit Prabu Rama Wijaya ninggih Raden Parikesit ingkang mlawong Gendewa mentang ing asta Kromo dadi pambela kang ambek budi utama nangge dasar satriya kang bagus ing warna gagah pideksa papat satunggal tunggaling apapat datang tansah radya putra sekawan-sekawane kembar ing warna kembar ing rupa Buta Pandhawa tata gati Wisraya Indriyaksa Suramaruta Hey!
Ayo dibacotake. Prajurit Prabu Rama Dewa. Ayo. Ana diranggu kene ditokake. Ayo. Wah, ayo. Hei, wah, hei. Hei, wah, hei. Awas, hei, wah, hei, wah. Hei, hei. Awas. Nyepelake karo dosa muka. Wis, ayo namamu. Dosa muka iki orang tahu kalah perang tanding dosa muka iki. Ayo. Bumi gonjang ganjing langit gelap, gelap katon lir dangal. Kita sinten ingkang midhil saking pertapan Kendali Tojo. Ayo, saking
Anoman yo Resi Mayangkara Resi Mayangkara kang wis gentur ing tapanira wonten ing Kendali Sada Kendali Karani Sada kang usadani grahe kang Prabu Rama Wijaya kang madusta kang gantilaning nala meninggi Dewi Sinta leng-lenging batos oh wah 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 apa kendan prajurit prajurit Bromo ketek bareng disake wah kowe aja mina karo aku senajan aku wujuding ketek putih aku bisa tata jalma kowe dene lumare menungso ayo ayo sipate riwanda kok aku ngedapi aduh rumangsa yo kapepes ayuku kabantal kacokot perjurite Prabu Rama temu kethek aduh ayo Raden Anoman yo Resi Mayangkara sedya matek aji maundri yen diwantek persasat duweni karosan sak gajah rong gajah telung gajah patang gajah limang gajah persasat karosane Raden Anoman yo Mayangkara kaya dene gajah. Hei Anoman, opo sing tak sawang iki? Sing tak asta opo sawangan? Ayo, kowe kuat rumah nampani pusaka kok ayo. Iki agol-agol ngalengka drojo. Ayo, aduh. Malah bengkong. Aduh. Pusakaku ki opo wis tak warangake ngene. Wah. Iki Kyai Tengik iki aduh. Ayo. Sumbarmu ngedapi-dapi tersumuko. Iki Mayangkara ya Anoman kang bakal mungkasi ing karya. Ora popo, ora popo. Ora popo. Pusaka utama aku melihat balik-balik. Ayo. Mayangkara sedya ambubut gunung nanti gununge
Semandek wong ayu
citra mula aku tansah dibagi tresnamu kinawa mati ora nalitakan sumunar ampung dik apa pujaanku sliramu pamit tugas ngayahi prerahayu ning sesami gantu muji karya masuki saka pananggonmu bali batang dadar rasani hatiku bareng keprungu kabarmu nyatane sing kondor mung layakmu ora liya kana kodo analikane jaman semono tresnamu satya lan tuhu anane mung tansah ngalembono sasaturana dicitra mula aku tansah dibagi tresnamu kinawa mati ora nalitakan sumunar ampung ning apa pujaanku sliramu pamit tugas ngayahi amre rahayu ning sesami gantu muji karya masuki saka pananggonmu bali batang dadar rasani hatiku bareng keprungu kabarmu nyatane sing kondor mung layakmu ora liya kana kodo ayo yo oh i oh ai i oh ai i so i ai oh oh ai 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 oh oh sore-sore pada bulan ayo kanca padha dolanan rene-rene bebarengan rame-rame jaga gocengan Mas Agus gawe-gawe rombonane yen disawah ada ngawe kaya-kaya ngelingake kaca kabeh aja padha turu sori dadak asale sapate lomas moto ikut ramane apa asale saka telak mas atine rada gelo aja ngono mas aja jangono nyaduk janji bangko aku gelo sore-sore pada bulan ayo kanca padha dolanan Mas Alis rene-rene bebarengan rame-rame jaga gocengan
ngake kanca kabeh